produksi Nirwana Records. Godong waru kok ciut-ciut. Amit-amit prawan saiki rupane ayu kok ciut-ciut. Ngene ku salah e sapa wak gembol. Dol kemuk dol kecapi wak dol ngamuk ditabrak sapi. Indonesia telur kemari pahlo Cina we panjang cukup sandang pangan lan lioli ya aneh najan sece pulo panjang sece sukune kabeh duweni adat lan tradisi dewe dewe ae iyo para putur prambanan lan liyo liyane candi-candi sing dadi kebanggaan kabeh bangsa ane. Mulane ayo dicoko terus kelestariane merko kabeh duweni sejarah lan arti dewe dewe ae. Pancane para budur candi sing paling meka sing dadi kebanggaan lan perhatian do ani panggonane gone daerah Jawa Tengah kutha Magelang sing penuh ramah ramah iyo najan pulo Bali uga gak ketinggalan sing dijuluki pulo kasa anian. Tari Bali minangka dadi kebanggaan uga melok nunjang kepariwisata. Mulane pariwisata sing teko luar negeri kabeh padha ngunjungi arak pulo Bali. Sing
sebab iku mono pemandangan alam sing sejati kanggo obyeke pariwisata jaman saiki. Famili pleneng telur apa artine kanggo nentokno nang kelahirane. Keluarga berencana apa tujuane kanggo kesejahteraan arah keluargane. Singkat duwe anak diusahakno tapi sing anake akeh kudu direncana. Sing penting gak ngilangi bibit sing ono 5 tahun direncana. Mulane dadi wong lanang cak ojo kasusu ngailing ono anak musik bayi telu. Ojo nuruti anane hawa nafsu anak musik bayi itu mbok ne wis mateng telu. Mulane dadi wong lanang ngerti yo dhewe nek pemerintah kita wis nganakno mulane peno nek turu ojo nguselae engko nek aku kadung bobot gak rojawane. Lho entah pak sing anake akeh pating karuya nek ana panganan pating karuwen nek wayah turu bengi pating keringkel nek wis ngelompo koyok bumbu pecel. Lah ya pancake ngakeh ya apa nek keruwel-keruwel jos. Iya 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 cu iya sekali lagi. Joget, mari joget, joget, ojo get-get. La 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 la, mari joget bersama-sama. Sungguh mati aku jadi penasaran, oh gadis manis yang menjadi rebutan. Sungguh mati aduh aduh mana tahan Siti Aminah anake Bayan Sarijan. Joget, mari joget, joget, ojo mepet-mepet. Lala tralala lala, mbah bilang itu berbahaya. Aku ini anak desa, namaku Raden Bagus Sartana. Hari-hari kerjaku di tengah sawah, orang-orang bilang aku gagah perkasa. Siapa saja boleh kenal saya, dari yang muda maupun yang tua. Kaya miskin bukan masalah, cewek gemuk genit pilihan saya. Woka ceko diundui ela elo bojo kawene pore jaluk digunduli. Kembang arah kembang waru nek kembange arek ayu ayu. Kembang waru dipangan wadus rupane ayu gak tau atus. Kembang cara mojo agung rambut dipiak hidungnya mancung bangke ane ngitar sikile merit. Kono salah ini salah rewel
serba salah rewel, wong dirabi kok gak gelem rewel. Kambang kates karing sore setek ses arak ibu rane. Jane tadi wong lanang barek wedok siji. Nek wong wedok iku mesti dawa rambuté. Ana wong lanang, ana wong lanang dawa jempolane. Rek, sing tak maksud iki ngene rek, sing tak maksud iki ya derajate, derajate. Wong lanang barek wong wedok siji. Nek wong lanang masih ganteng kok Arjuna, nek gak nyambut gawe ya wake isise rek. Iya, siji masih rupane elek, tapi lanang lho ya. Rupane elek nyambut gawe genah, duwit jutaan. Duh, njaluk sembarang ketulutan. Njaluk sing ya apa? Sri Kandi, menek kates. Turutan. Lah saiki siji barek derajat wong wedok. Wong wedok enak rek, temen enak. Lah ya apa? Wong wedok ku pokoke rupane ayu. Waduh, alise nyelirit, pakai ning ngitar. Ya akhir rezekine genah. Lho, apa sebabnya aku ngomong ngono? Wingi nane tak nyatakno dhewe. Ana arek wedok wah mlaku, wayun setengah mati. Rambutnya brentik, drijine brentik. Walise nyelirit kayak bendele timba. Irunge mbangir, lambene sikar piak. Pak Sumbing William. Ngene bareng mlaku. Waduh, tak telek. Isi. Mlaku nek genit. Persis macan luwe. Aku gak wani ngudur rek wong aku sedhe bojo. Lho ngene iki lho narik empat sepeda, sepeda lanang atik selek pisan. Cek lancange atik wani-wani ngudur. Teko kuadon sepeda dipancal. Kretek. Bareng wis ngene cidok ya rek wetok, rem digwetno, kruatak mreteli rene. Mari ngono, warek nyapa karepe ngudur ngene. Sus, sendirian sus. Bareng arep wedok noleh sret, delok sepeda apik legrek, balik maneh srot. Gak direken wis sepeda ngono, nek gandol apa nek gak ambles sepeda iku. Bakne semono, dilungkas ana sepeda motor teko adoan, tril. Rong. Dindo. Rene arep wedok waliwat, dijejer direm ciut. Arep wedok disenggol dayel. Dek, sendirian, Dek. Arwe tak noleh sret, itu dia. Kata sepeda motor itu dia. Mari ngono cek enake. Ngomong-ngomong, arwe tak ngomong sak kecap iki. Arek lanang gubuk kabeh ngetokno dhuwit teko jaket. 10.000. Batinku ngene, arek sak kecap 10.000. Lah nek 10 kecap iki to. Wis gak perlu ngomong jenan, wong ana kanca, cuma siji lho kanca Manasnuati. Sales gak ganteng. Untune kok terowongan. Jesik. Waduh. Solekin iya Jesik. Jesik ya mesti. Lho, sikir. Sikut. Sedik buntut songo. Kesapa. Sedik. Lah sedik Wibinong. Wibisono. Lah sedik Wibinong. Tekon dikon. Wi bisa nak. Oh, kau isong berobat ni nuntun. Sedik ikan itu isinya dik. Tekan kata. Lo lain kita kok jajah desa Milangkori. Siapa yo? Tekok jajah desa Milangkori. Sekai rumah kau nenggoi. Tak ngemis aku. Sedik ikan apa kau nak? Desa lah mumeti kuah. Ikan aku itu kok kulan kau. Umur tekok kulan. Ngetan. Mari ngetan. Ngidul. Mari ngidul. Ngalor. Adik iku buku wi aku. Cek iki layo ngulon tok ta kon iki lho ngulon nang ngene Jakarta lho. Ndi? Jakarta. Enggak iso ngomong mbok kon. Nyanyi nang Jakarta. Jakarta. Lah iya jerapa. Yang di iki lho Dik, iku mang lho. Apa?
Jakarta, Jakarta. Oh, Jakarta apa Jakarta? Lek wong kono ngarani Jakarta. Nek wong Surabaya Jakarta. Oh, seje ya. Iya. Dadi wong Jakarta ning ngarani Jakarta Jakarta. Jakarta. Nek wong Surabaya? Ya wong Surabaya Jakarta ngono. Kali. Saiki nek wong Surabaya ngarani Surabaya. Surabaya ya. Surabaya. Tapi nek Jakarta ngarani Surabaya? Lho seje. Apa? Surabaya. Nek ngarani aku apik yang Malang. Saya mau ke Malik. Adik. Dik, nek Malang ya Malang, Dik. Oh, Malang. Lah saya mau ke Malang gak digepuki wong aku. Kalau no kene Jakarta kalau apa? Melok rombong. Rombong apa? Yo bakso yo sare iki gendeng kok arek. Lah ya rombonge maksud e ku apa sih? Iku lho Dik, kok sing wong akeh iku lho Dik. Rombongan. Lah rombongan, Dik. Rombongan ya rombong. Lah iku melok rombongan, melok grup-grup. Wah, dadi kan melok grup. Adik. Melok grup, iso grup iku lho. Melok grup, iku lho melok grup-grup. Oh iya iya iya. Sing koyo Dik, keset-keset iku. Keset. Lah, koyo Dik keset-keset iku lho Dik. Grup apa iku? Lho, melok orkes Melayu. Oh, Melayu. Iya. Lah Melayu jam piro? Lho jam 4 iku sampe anjuk kono Dik nang gubeng terowongan Tema Jaya. Adik, iku rumah samu playon lah Dik. Lah iya lah kan jari melok grup Melayu kok apa? Orkes Melayu itu lho dangdut-dangdut. Oh dangdut lah. Lah sing Dik, kaset-kaset yang suaranya enak sopo. Waduh kon takin. Lumpuh aku dia lho. Oh iya iya iya. Itu lho kayak tunggaliku tunggaliku. Waduh tadi kan melok dangdut ya? Lho melok dangdut aku Dik. Waduh kon bagian apa? Lho sembarang iso Dik. Masa sih? Lho ngedol barang iso. Lantek kan dan istu-istu kan ngawur kan ini. Iku lho Dik sembarang iso ke iso kabe Dik. Berarti ini sembarang iso. Iya iya. Ngitar mesti iso ya. Apa? Ngitar. Ngitar? Iya. Loh lalek ngitar ya aku ya ga iso itu. Iso anak dewe isan iku. Oh ngebas, bas gitar. Lalek ngebas yang dem. Loh lalek iku aku ya ga iso. Nyoling. Lah lalek nyoling itu aku. Ga iso. Dik ini kan itu. Ya apa lagi iso bangun tuli. Anjani kan jeng-jeng-jeng, kali aku nyoleh gak berawat, Dik. Oh, anu, organ. Nah, oke sih, ntar-ntar. Iya, bisa ya? Nah, itu bantan aku, ya, gak iso. Oh, tak cakup kan, lo. Ngawur, ya. Jadi aneh, so, Diku, sana kakak. Menyonyo. Menyanyi? Menyanyi, so, ya? Saya ingin ngendang. Lah, lek ngendang. Dicoba, ngendangmu apa? Ngendang, lo, ya. Coba. Ni petak tu dik tak no tu tak tu tek tak dibingkem tu. Kau ni kena awur jari kau melok gerundang. Duta lapok tong muling remo. Kau nang takonmu ya apa tu? Ngendang. Lah, iku apa? Iku lokin maksudku sing bunter cilik. Walah ketepak. Ketepung ah. Sing siji cilik. Sing cilik sing kene gedhe. Iya. Terus tengah ono sing dodok. Sopo iki? Jare mbokmu api-api. Sing jagrake iki lho Dik, jagrake Dik. Lah mosok jagrake Dik dodok iki? Lah iya koyo dodok ah. Oh. Nek nabo iku ya iso iku ngono arane ketepung. Oh ketepung. Iya. Iso coba ya apa? Ya apa caran iki? Ketepung siji ambek kendang. Ya apa ya? Iki lho. Tun diceluk mbokmu. Tun diceluk mbokmu. Tun diceluk mbokmu. Salah. Gak ngono suarane keliru. Lah ya apa iku Dik? Tonton aja gelem. Ya gak ngono, Dik. Ya apa? Ya Tun kon goreng tempe gosong. Gendeng gak cocok. Kan iku ya apa sih, Dik? Lho lah iya lah kan bagian ngono kayak iso iki lho. Iku sono dhewe aku bagian iku lho biduren. Iku lho ngitar. Iso ngitar. Ngitar iku. Lho ngitar gak iso. Ya pegawe aku. Ya apa sih carane? Ngene lho cara ngitar iku. Iya. Ya. Iki lah gede sih. Wah, sing semok ngene kok. Bokonge aku. Iya. Ini kan ono stange dawa ngene. Oh, ya. Gulu ya. Lah tangan kiwa nyekel gulu. Lho aku mah bengi nyekel gulu ping telu. Lah ya Dik gulune kitar iku lho Dik latihan kok. Lah terus tangan siki bokonge dikempit ngene. Ah bengi pindah aku. Iki latihan, Dik latihan iki lak dikempit iku. Lah iya. Lah iya. Lah terus ditenono. Iya. Ditenono sing ono serawut-serawut iku. Iki jabutan. Adik, yang sewu-sewu dijabut itu apa sih? Iku kawate lho kawate. Walah ngarani senar ya serawut-serawut. Dik, gak pokro kok ini. Lah iya serawut-serawut Dik. Nek dijabut. Nek dijabut muni ditenono nek kreng-kreng. Ya iku stem dar. Oh, nek kreng-kreng berarti ya. Stem. Lah nek ting-ting geradak. Nah iki. Oh, aku lho. Apa? Ambeni peok. Dik, kok ini apa Dik? Dik.
kan cuma ada gitar yang mau digadak gitu. Kalau gitar itu pedotnya mau dijedek ngono pak. Lah iya, lah saya ngakai pedot bareng. Ya masih pedot bareng, gak keratak ngono dik. Nah saya ini coba nekon panjen melok dangdut menyanyi. Loh buku ku nyanyian gak mini dik kan anda ini. Usak pira? Usak mini dik. Usak depong ini. Loh ya apa. Waduh itu. Lagu-lagu Melayu tok. Ono seket lagu? Pira? Seket lagu? Lah gaya apa dik nyanyi seket lagu? 100 lagu? Loh ada, mek cidi itu dik. Isinya pira bukumu? Mek situ. Lho mangi yo akeh. Mosok buku sak muenake isine sak lagu tok. Lah yo mangi akeh disilir-arek disuwei karek sitok. Wis ngene aku njaluk sak lagu. Lah ayo lagu sembarang wis santai. Lah ayo santai. Bisa? Lho opo gak iso? Temen ah? Lho wong santai lho. Ya. Iya. Tenan. Santai. Santai ya. Santai lak sing ngene kok santai. Iya. Santai otot kawat balung. Sing disit. Ngene iki lho. Otot tidak apa? Otot ke... otot rasa kejang bekerja sehari-hari. Nah iya terus ikut refen santai. Santai otot kawat balung itu sih. Itu situ. Iku jadi doyok kita di sini. Coba gini. Tang, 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 wek wek. Tang, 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 cek wek wek. Ya apa kok wek wek? Lah setelahmu kurang gede cek. Oh kecilian. Gede nol. Lah ngomong otot. Tong tong tung tung tore do de de do dong cok awak awak tung to do do de de do dong cok awak awak cik isik gak nyanyi iki cik isik nyanyi iki kok salah kalah gelut cik nyanyi liane cik. Oh nyanyi liane liane pokok cik santai salah salah gelut wong loro sing ana ana anu begadang dua lah iku wis begadang dua ya kon sing iki nyanyi mbok begadang dua penggawe aku we. Ya mbok apa ngene gitarane ya mbok yo sing ngene kok ya mbok tararara oh iya iya wis bisa ya mbok ya tararara se ya mbok tararara wis ya mbok ngono iki lak meniren aku wes 1 2 3 pop 1 2 3 kon ambek sapa sri kan Tong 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 tong
ibu tiri hanya cinta kepada ayahku sa. Kau ni jadi gendeng adik. Adik ini jari kau menjadi pegadang dua. Kau ni penyanyi-penyanyi rusak kau ni. Kau ni ku sing pintu. Pegadang dua lagi ni kalau. Apa artinya malam minggu? Loh, iku ngono nyanyiane Rumah Irama goblok. Loh lah iya lagu iku. Loh lah kok nyanyi ngono Rumah Irama nontok nyanyimu keliru. Rumah Irama gak terima dituntut digone Bapak Sanusi kon goblok. Sanusi sapa? Iki sing nggowo pistol. Bapak polisi. Lah iya nyanyi kok jok pegadang satu, jok pegadang dua ngono. Sing enak. Pegadang pira? Lekku dhewe ae wis. Pegadang pira? Pegadang 9. Cicik nek dikandani. Pegadang 9 ya? Iya. Oke. Lagi coba. Ya. Coba. Ayo, apa artinya malam Selasa? Masih gak duwe-duwe aja ngersula. Pokok esuk duwe celana 5. Ayo esuk-esuk dirombengno. Ayo mambung, ayo mambung. Ayo mambung kalau ngomplung. Iki nyanyi tangan. Wong kon lagu muka karwan ngene iki sing nyanyi aku dhewe dik. Lagu apa? Pokok kon sing ngoten nyanyi aku dhewe. Pokoknya lagunya Melayu. Iya ya. Cepit bumi. Lagu apa cepit bumi lho? Lagu apa iku? Sing dinyanyekno Mas Mulyadi iku lho. Siksa kubur. Lah, siksa kubur. Wong siksa kubur kecepet bumi. Iya, siksa kubur. Coba. Ya bali. Jeng, coba. Lali aku lho. Kaitane cok. Kaitane ngene lho. Jreng suara rintian. Wis aja wis eling aku. Jreng suaraku ilang. Suara rintian.
lali maning. Lali. Ngene lho. Suara rintian, suara tangisan. Oh, iya, jangan aku ngoroi. Suara tangisan. Teo. Lali mana itu? Balik lali lagi, jangan niku. Suara tangisan, insan yang berdosa, ya pak. Terus. Insan yang berdosa. Dua lah wis kan. Lah duwe kok takekno kon iki, Mas. Iya, separane ono rono. Tapi mata kucing lho ya. Oh iya. Mata kucing. Iki kok dekek iso kucing lho kon. Iya, ya. Ndak main jajan. Mata kucing ya. Iki lho marani kok ngon disik. Waran dikongon sitik njupuk radio. Oh. Nek kon kepingin puas coba disik. Coba di omae dadang. Iya, strume ketidep ngono tok ae. Iya, wis ya. Ya rene. Iya, jajange. Iya, iya.